Hello, my name is Jackson. And my name is Evelyn. Don't forget to like, comment, and subscribe to Nara Adventure channel. Bye bye. Saka jroning praja kung ingkang palakaswa aprabusananira lir surya wadalira saka ing jalating ngarsa madangi jagat tumung pangup kena sabun caing bukir marababa bang sumirah kena soroteng surya mega lan gunung-gunung Sora
goncang ganjing langit klop-klop lara genjange ngalus resang bawain gandrung sabarang kadulur woke moya mayas balawor Buta Pandhawa nata kagi wisaya Indriyan sasara maruta bawana gana margana samyana warayan tumandang nyambut gawe ya para buta klek banaspati ketabrak bocah ngompol ning karo yaksa sangrasa gambaran angkara murba siung bawa rambut gede pangapa kekirisi abang beranak gambar kono iko menanyam iso jangka Allah nanti letak malah palu
Alon lambian di merak Sinang ledang liragadang Nyamping parang asa Sondor cina anggori Riko binaca jabak kalang duwil
Iji, menika para pamirsa, saya rencang Gedruk GWSM kepada ngaturaken pamentasan menika sampun ketinggal kawis tinggal menika wajah-wajahipun saking rencang-rencang Gedruk GWSM bersama Mas Nemo kalian rencang-rencang. Nggih menika fan-fanipun Mas Nemo kiri rencang menika statusipun Mas Nemo wajahipun Mas yo nggih. Ya, iki inti-intine sing dikarepke Pak Joki ngene. Piye, Mas? Mau nalikane nggo topeng buta iki ketok medeni. Medeni. Bahasan dibuka ketok kiut unyu-unyu. Unyuk-unyuk. Ya, kaya sing ngebas ki. Kaya sing ngebas Bang Rudi. Iya. Heeh. Iki umure gek selikur. Selikur. Iya. Gek lucu-lucune. Lucu-lucune rung ketok gigike. Nek tukang base mancen sok weling karo aku. Kopi Mas. Nek iso mbok burine penyanyine ngono. Heeh. Embo alasane le nopo ki? Ya, iki Alhamdulillah GWSM ngantos babak ketiga luar biasa, penonton semakin ramai, semakin memadati. Iki koyone ada 5.000 penonton total Pak Jo. Iki real Mas Jo. Iki jajal real bebarengan angger podo akur tunggal seduluran. Ya, iki ono sing do ning dhuwur ning nggon tingkat kuwi ngati-ati engko ndak ceblok tiba ngisor. Ampun lenon sih sing wonten nginggil. Ya. Dipun perhatikan iki, keamananipun. Iki disawang ketok ngetrap Pak Jo luar biasa. Kaya stadion bal-balan ngono. Nggih. Ya, keren pokoknya. Dan juga iki pokoknya selamat untuk Dusun Nipis atas suksesnya acaranya. Di mana Merti Dusun tahun ini 2025 sangat sukses. Alhamdulillah. Lancar, semuanya terhibur, bisa mendatangkan masa banyak. Yang penting aman dan tertib. Amin. Pokoknya kita belajar banyak dari Dusun Nipis dan juga Karang Taruna Company. Ya. Company. Luar biasa sekali yang sudah mengadakan acara sebesar dan semewah iki. Betul. Loh, panjenengan semuanya wis garek nonton gratis orang bayar, ojo do padu, ojo do tukaran. Leres. Ngono ya Pak Joyo. Iki ono tulisan jagalah ketertiban, hindari keributan. Tunjukkan bahwa kita adalah masyarakat yang santun dan bermartabat. Ono tulisan Mas Pak Jo. Wonten ngajeng menika napa? Salah arah muni bermartabak ngono. Bermartabak nguri-uri budaya kanggo ngrukunake warga Mas Yoyo. Cocok Mas Yoyo Mas Yoyo. Cocok. Iya. Oh, iki sing arep dhewe iki. Leres kan maca saka mbri ora Mas Yoyo. Iya iki tak ulang-ulang. Nguri-uri budaya kanggo ngrukunake warga. Memang benar Pak Jo, budaya niku bisa merukukan warga. Soalnya zaman biyen zaman penjajah kuwi warga Jawa khususnya pinter ngusir penjajah dengan cara ngadake jaranan lho. Jaranan nggih. Akhirnya Londone terpikat. Akhirnya senjatane didelehke, dijikuk, diserang go bambu runcing, akhirnya Londone kalah. Bener kuwi, yen kesenian iso ngrukunake, iso gawe Indonesia merdeka. Amin. Allahumma ya rabbal amin. Amin. Ya wis ra usah kesuwen. Nggih. Yuk Mbak Sania masih bersama Sinden Tremos Indonesia. Bunder gino ojo lali Mbak Sania, Garuda Wisnu Satria Muda punya. Kita tampilkan satu buah lagu yang tidak asing untuk panjenengan semuanya. Joget oleh Ojo Teman dipun paringi Mister Mendem Dados.
gagas penting iso turu berat orang tak anggap penting anak bojo wareng ojo muna-muni nuturi kaya priyayi ditoki wae yen klenger wis longsor dewi yen wis mati Pokoknya sak gayeng-gayenge kanggo masyarakat dusun Ngipis dan sekitarnya. Iki sing cewek-cewek wis do terlampiaskan lewroh rambut mentul-mentul. Ketemu langsung Mas yo. Iya. Bersama Mas Dino Kinderjoy, ada Mas Nemo, Mas Lucky dan juga kawan-kawan. Iya. Iki sayangnya rambutnya sing mentul Imam karo Aloy. Bisa didol-dol iki Mas. Iya. Riza. Oke, yuk dilanjut lagi satu buah lagu kagem panjenengan semuanya. Dipun paringi Sakit Rindu. Saya sore, saya gayeng, saya panas, saya sumilir Mas yo. Oke ya Pak Jo ditarik loro-loro. Monggo.
Sing urgent mangan dhisik. Mario
ora obah obah mateni bocah urip golek duwe Mas Rian dan Mas Rizal Bagedruknya Indonesia IWSN atau merak kesindir ledang lera kadang nyamping para ase sonder cinde anggore rek mominat tak jambang kalah duwile yo oi katon lambean merak kesindir ledang lera nyambing perang asa sonder cinde anggore rik mominat sak jambang kalah kuwile ayo Mas Bambang ada Mas Alek dan Mas Hino Dwi Putra Interjoy Gedruknya Indonesia Mandang agak-agak
berubah